wong mertopo ganjarane pinanggiya ganjarane pinanggiya paling Semar Bujo Gati Nayataka kadheraken mangun diwangsa awit Semar sampun mireng bilih Bathara Wisnu sampun mandhap wonten alam donya badhe gelar jaman anyar winastan jaman Tirtawaya iki jaman Eka-tirta Semar nampi dawuh saking Sang Hyang Tunggal mandhap wonten alam donya Semar kedah momong ngakeli kasutapan Para ning Bathara Wisnu sampun mandhap wonten donya Semar boten padi papat durunge Bathara Wisnu kancik wonten ajare catur marga madya tengah catur papat marga dalan kancik para sak tengah dalan prapatan Semar pinanggih putra pertapan Cendana Setilar putraning Sangingku Begawan Janamendra Kertawirya Kertabuwana Kertaswaja Mantara tejaning gagasane Semar mbok menawa iki kang bisa ngladhaken antara tirta daya-daya Semar dak wonten papan durane Kertawirya Kertabuwana dalah Kertaswaja Kotanya
Sumya wong udan ngurus wonten nom-noman bagus rupane mencorong tejane pinangge kaliyan kula Semar wonten majaning catur marga sampeyan iki sinten Gus yen nyoto srengmu durung tepung karo aku iwaku putra Pertapan Cendana Setilar putrane Kanjeng Rama Begawan Janamendra Raden Kertawirya kang dadi arangku aku Raden Kertabana aku Raden Kertasuwaja sliramu sapa kula niki Semar kula biyen iku dewa wonten kayangan Suralaya nabi dawuh Bapak Sanghyang kudu mudhun wonten alam donya momong ahli kasutapan nek sampeyan niki ngaku putra Pertapan Cendana Setilar putrane Begawan Janamendra mbok menawi kula niki kedah gandengan sampeyan Gus putra Pertapan Bapak sampeyan pendhita ampuh kulino betamelek betaluwe gede tirakake dika badhe tindak dhateng pundi Semar iki nek wis nampa dawuh saka Kanjeng Rama Begawan Janamendra supaya mudhun saka Pertapan Cendana Setilar dawuh Kanjeng Rama aku kudu ngamalno wejangan saka Kanjeng Rama Janamendra niku pancen bener sebab napa Gus ngelmu menika kelakone kanthi laku senajan to ngelmune sondho langit saged grajiyane paribasane nek lakune gak bener percuma mubadil tanpa guna bebasan gabah sinau ing wana ngelmune akeh lakune gak bener boten cocok mula sampeyan kedangesaken dawuh bapak sampeyan Begawan Janamendra banjur kaya ngapa Semar ngeten Gus kula nampi sasmita dewaning katentreman Bathara Wisnu iki sampun mandhap wonten alam donya pramila nek nyata-nyata Ndara Kertawirya Kertabana Kertasuwaja sampun nampi dawuh saking bapak sampeyan monggo ngupadi papan penaik Bathara Wisnu mbok menaik Bathara Wisnu saged nggunakaken dalan mulyane putra Pertapan Cendana Setilar yen kok mangkul Semar kayung goleki papan durunge kukulun Bathara Wisnu Gus
yen Cilondra kadya ngresepno Andriya gagat tendang wos kedingan gemparane akondha ing galing kalita pantai putra Petapan Cendana Setilan Raden Kertawirya Kerta Buwana Kertasuwaja ingkang kandhakaken Selat Agung mupadi papan durunging Ndara Wisnu bapta wonten alas Endrasana pinanggih Bathara Wisnu bingah alasing penggalih Raden Kertawirya lan putra Petapan Cendana Setilan sekaling jagat bak wana langgeng ana satriya bagus cacat telu mendorong tejane sowan ana alas Indrasana jeneng kita sapa kukulun kula menika putra Petapan Cendana Setilan putranipun Kanjeng Rama Janamendra Raden Kertawirya kula Raden Kertabuana kula Raden Kertasuwaja Pukulun putra Petapan Cendana Setilan Kertawirya Kertabuana Kertasuwaja ulun manggon ana wana Indrasana nampa dawuh saka Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru sepisan gelar jaman anyar jaman Anggra Tirta ya Tirta Raya kaping pindho ulun diutus nimbangi kadigdayaning dasa rupa nek nyata-nyata jeneng kita ngaku putra Petapan Cendana Setilan putraning Pendhita Ampuh Begawan Janamendra mbok menawa jeneng kita besok kang bisa
Rewanging Bathara Wisnu gelar jaman anyar jaman Tretaraya matur sembah nuwun pukulun Bathara Wisnu yen kaya mangkono Kertawirya Kertabana Kertasuwaja andhin dalem sakdedepe netra ulun bakal gelar jaman anyar iya kacarita Bathara Wisnu ngesaken dawuh latuning dewa kayangan Suraya Bathara Guru Mendel Bathara Wisnu alas Indrasana dipun sabda dening Bathara Wisnu wujud negara jangkep sakisine Ong wilahing sekaring jagat wana langgeng Kertawirya Kertabana Kertasuwaja negara yaiku wujuding alas wis tak sabda wujud negara jangkep sakisine alas Indrasana kang wis wujud negara bakal tak paritenger negara Maespati ya negara Maospati jagat sasining sami kados wana Indrasana ingkang sampun wujud negari jangkep sakisine panjang paring tenger negari Maespati inggih negari Maospati Pukulun bener Kertawirya oleh ning jeneng kita dulur barep putra saka Begawan Janamendra negara Maespati ya negara Maospati Lunggana jeneng kita sing dadi ratu ana negara Maespati jejuluk Prabu Kertawirya jagat sasining sami dados ratu negari Maespati Pukulun iya sebab jeneng kita dulur barep dulur sing tuwa dhewe wong dadi ratu ngono kudu duweni timbangan yang ratu minangka pati kanggo nata negara ngatur para kawula mula sing kudu ngimbangi Prabu Kertawirya kudu kadangengana Raden Kertabana dadiya pati negara Maespati tak paringi tenger pati Kertabana ya pati Gumiatmaja jagat sesine diseni
dados kula kedados rangka negara ngimbangi dados tindangane Kakang Kertawirya ya Kertabana jeneng kita dadi pati jejuluk Pati Kertabana ya pati Gumiatmaja matur sembah nuwun. Lah negara kudu ana ngayaka praja kula sapa iku Kertaswaja jeneng kita bakal ulun dadekno ngayaka praja ana negara Maeswati. Ngapunten kukulun kula mboten kepingin dados ngayaka praja kukulun. Sekaring jagat bak wana langgeng Mandaragung Kertaswaja ulun dadekno ngayaka praja bantu Kakang Kertawirya dadi ratu ana negara Maeswati kok ora gelem nganggo dasar apa. Aduh kukulun kula menika gadhahi kegayuhan kepingin sanget nerusaken dalamanipun Kanjeng Rama dados pandhita dados brahmana pramila kula disangkep boten kepingin manggen wonten negari boten kepingin manggen wonten kraton niku kepingin nerusaken dalamaning tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Janamendra kula kepingin dados brahmana kukulun Kertaswaja. Yen nyata-nyata jeneng kita kepingin dadi brahmana dadi pandhita ing sisih kidul ana wujuding alas jati babaden alas jati inggih pukulun matur sembah nuwun pukulun kula babaden alas jati. Kertawirya Kertabana enggal masupa busana keprabon Kertawirya dadi ratu Maeswati jejuluk Prabu Kertawirya Kertabana dadi pati pinaringan asma Pati Kertabana ya Pati Gumiatmaja. Matur nuwun pukulun matur nuwun. Aku jangkung lakune Guru Kertaswaja.
Raden Kertoswaja nampi dawuh saking Bathara Wisnu kapuring babat alas jati awit Kertoswaja kepingersaken dalemaning ingkang sepuh dados pandhita dados brahmana kirang napa Kertoswaja dasar sampurnanipun wejangan ngelmu jaya kawijayan ngelmu jaya kasakitan danguning dangu saking raganing Kertoswaja pedhal angin lesus ngredang alas jati wujud babatan Kertoswaja wong wiladen sekaling jagat wana langgeng Usmandalagung Kertoswaja wis kasil babat alas jati wujud babatan mula saka iku jeneng kita yang kepingin dadi pandhita adeka pertapan adeka padepokan ana alas jati kang wis wujud babatan yen wis madhep wujuding pertapanmu ning dumadi saka alas jati wena tenger pertapan jati srana jagat saisine kisani kula ngadeg pertapan yen sampun wujud pertapan pinaringan tenger pertapan jati srana iya jeneng kita madheka dadi pendhita peparap Begawan Swaja inggih kukulun wis ya Kertoswaja ning dulurmu wis dadi ratu ana negara Maespati jejuluk Prabu Kertawirya Kertadwana dadi patih sinebut patih Gumiatmaja jeneng kita dadi pendhita ing pertapan jati srana peparap Begawan Swaja ulun bakal ngupadi titah kang wajib kepanjingan Bathara Wisnu ulun bali makayangan luwih dhisik Begawan Swaja matur sedang ulun bali makayangan luwih dhisik Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
dalang mongso mesti bae nurut sing rentak ku meleh sonya munjuk madangi dunya ayo konco nyambut gawe kok apa mau Naramu Kertawirya dadi ratu ana negara Maespati nak. Oh iya. Iki besok kanggo Srana Bathara Wisnu gelar jaman Antatirta. Iya. Dadi Patih dulure nomor loro nek Kertabuana dadi patih jenenge Patih Dumiatmaja. Lah sing ra gelem tak keping dadi Ita manggon kraton nak keping dadi pendhita babat alas jati. Bangun pertapan jati Srana nek pepalak Begawan Suwaja. Oh iya. Nek ngono ning Prabu Kertawirya wis jumeneng ratu ana negara Maespati ayo padha sesandi. Wayang lara nggo donya, pangati nggo rejeki. Jaya jaya jati mirsang dikala rahayu setangirana. Iya. Sampun dumugi wanci. Panjenengan iki dalu punika kon golapan. Gumaring jaman Antatirta ya jaman Tirtalaya. Iki lampah adeke kraton Maespati. Pamane dari tentring para kawula. Sawata ngandhapaken patring Raja Brana. Dawah wonten dusun Tanjang Rana, Kecamatan Ngara, Kabupaten Mojokerto. Matur nuwun. Pak.